Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa bil aliyyil azim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Para bapak, para ibu, kakang, mbak ayu, anak putu, sedaya pandemen radio swaka ingkang sanget dipun rahmati Allah. Langkung rumiyin kita telaken rasa syukur kita saged menengi ingkang nama Idul Kurban bilih benjang-enjang wanci jam 7 sedaya umat Islam sa Indonesia nindakaken ibadah salat Idul Adha wonten papan-papan ingkang sampun kasumektakaken. Kanthi mekaten monggo kita sambut Hari Raya Idul Adha mekaten kanthi kebak raos mukhlishina lahuddin. Ngajeng-ngajeng nugrahanipun Allah Ta'ala kula lan panjenengan sedaya saged nindakaken amaliyah-amaliyah ingkang utami linangkung ingkang wonten sambung rapetipun kalian prastawa kurban ingkang dipun tindakaken simbah Nabi Ibrahim alaihissalam dumateng putranipun Nabi Ismail alaihissalam. Para bapak, para ibu, penderek pengaosan malam Jumat, bilih wonten ing Al-Qur'an menika wonten surat mligi ingkang nama surat Ibrahim. Namung kasunyatan wonten ing surat Ibrahim menika boten ngemot prastawa utawi peristiwa-peristiwa ingkang magepokan kalian ibadah kurban. Kepara perkawis ingkang magepokan dumateng ibadah kurban mekaten malah kapaca wonten ing surat As-Saffat juz 23 ingkang dipun wiwiti saking ayat 100. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas sholihin. Fabasarnahu bi ghulamin halim. Falamma balagha manghu saya qala ya bunayya anni arafil manam anni adbahuka fangdur madza tara qala ya abatifngal matu maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Menika ayat 100 dumugi ayat 103. Kula panjenengan sampun sami mahbum utawi pirsa bilih Kanjeng Nabi Ibrahim menika setunggalipun nabi lan utusan ingkang paling awrat ujianipun. Ujian ingkang awrat angka setunggal namung magepokan dumateng awakipun piyambak.
ing nalikane simbah Nabi Ibrahim mlebu wonten rumah ibadahipun Raja Namrud, lajeng wonten ing riku simbah Nabi Ibrahim damel ulah sedaya pepetan reca-reca ingkang sampun kapacak wonten ing rumah ibadah mekaten dipun kampake sedaya gulunipun saengga kantun wonten reca-reca ingkang boten kagungan sirah. Dipun ngengeh setunggal sing paling gedhe dikalungi kampak. Kocap ing nalikane simbah Nabi Ibrahim nika sampun ninggalaken papan pangibadanipun Raja Namrud. Konangan bilih badhe ngawontenaken setunggalipun ritual. Kena ngopo kok Gusti Allah kudu tugel gulune ra ana sirahe. Malah pisungsung sing arupa apik iku omben-omben panganan. Dadekke siji didike reca sing paling gedhe sing kalung kampak niku wau. Wah, iki mesti kurang ajar, mesti reka-rekane Ibrahim. Lajeng Raja Namrud utusan salah setunggalipun punggawa negari supados nyepeng Nabi Ibrahim. Tanpa wedi, tanpa wigah-wigih, kanthi ati ingkang tatak tangguh-tanggon dipun timbali Raja Namrud dipun wangsuli kanthi titis lan teteh. Ibrahim kena ngopo kabeh Gusti Allah ku tok tugeli gundule. Karepmu kepiye? Pikantuk pamundutan pirsa ingkang mekaten, kaleresan Nabi Ibrahim ibarat bubuk oleh leng. Lajeng genti nyuwun pirsa, ya Raja Namrud, kenging menapa reca tanpa daya mboten duwe kegiatan panjenengan sami sembah-sembah. Mestinipun nawi kagungan kegiatan ingkang ngampaki menika reca sing paling gedhe dhewe niku lho, ketawis kalung kampak wonten gulunipun. Piyambakipun boten trima dipun same-sameaken kalih reca-reca sanesipun. Piyambak kudu dipun sembah mligi, ora kena dipadak-padake. Raja Namrud tansaya limuring. Apa kowe ora ngerti to? Reca iku rasa ngopo-ngopo mokal iso ngampak reca sing cilik-cilik iki tanpa pokal gawemu. Ibrahim lajeng wangsul, "King napa reca menika mboten saged menapa-menapa, teka panjenengan pundi-pundi panjenengan sembah-sembah dipun paringi pisungsung menika. Wonten pinten-pinten omben-omben ingkang nikmat dadaran ingkang lezat-lezat njur singken mangan sinten." Raja Namrud ora duwe kemenangan anggone pitakon marang Nabi Ibrahim. Cekak ing rembug Nabi Ibrahim dibondo lajeng dilebokke pakunjaran. Kowe pancen wong sing paling ngeyel, sesuk bakal tak obong supaya kowe ora nyriweti lekung ngasta bawat pusarane ngadil. Kasunyatan senajan Ibrahim dipun besem, mestinipun geni menika watakipun siji panas, loro ngobong ngentekke apa sik ning ngarepe. Ning kasunyatan krana idinipun Allah, geni sing sekawin panas kagem besem Nabi Ibrahim rasipun namung adem ayem, sedeng rasukanipun kawon boten badhe busik. Kacena ing nalikane geni iku wis mati, latu-latune wis entek, mengkarek sisa awu-awu niku mau. Banjur digoleki dekereke tekan sepira badange Ibrahim. Kasunyatan medal kanthi wutuh tanpa busik, tanpa cacat. Raja Namrud sansaya limundak.
sengit ngikit-ikit karo Nabi Ibrahim mau. Bocah ki kadigdayane duwe aji-aji apa tak penggawe piye wae kok iso lulus saka bebaya pati. Wonten setunggalipun riwayat karepipun Siti Saroh mlaku-mlaku Siti Saroh nggih setunggalipun piyantun ingkang sanget sulistya ing warni, rupane yo ayu, pindaning widodari kang medun saka kayangan. Kepengin agi-agi, kepengin nyaketi munggahing gendemeni karo Siti Saroh niku mau. Namung awit saking kersanipun Gusti Allah, saben-saben Raja Namrud badhe ngepok angganipun Siti Saroh kantaka mboten ngantos saged ngepok dumateng angganipun Siti Sarah. Gandeng Siti Sarah dhewe ya nyemelangi ora kena kagepok dening Raja Namrud, dulehake dikanteni rewang Siti Hajar. Dulehke Siti Hajar ku kon memanui ana ing ndi pengapesane Nabi Ibrahim. Kok sak mangsa-mangsa wis ngerti bakal tak pidono kanthi saka pengapesane Nabi Ibrahim. Kasunyatan Siti Hajar sasenipun dipun lebetaken ndereki pinangka rewangipun Siti Sarah wonten dalipun simbah Nabi Ibrahim. Siti Sarah kok pirsa garwane sajak ora lega ing penggalih tekone Kang Mas Prabu wonten perkawis menapa gene jenengan dika ketingal sajak remu ing pasuryane. Napa amargi kula dereng saged maringi putra ingkang dados gegadangan panjenengan pinangka sulih binjing naik paduka sampun katimbalan sawal ingkang nerusaken perjuanganipun kagem negakaken milata Ibrahim. Ibrahim meneng wae Siti Saroh tanggap ing sasmita menawi makaten kula aturi krama malih. Lageng Siti Saroh dawuh kon rabi meneh nek cara umume wong rindhik asu dikitik golek wong sing paling ayu dirabi. Ning krana menika jiwa Nabi menika panutan lan panuntun pitakon marang bojone, "Hi Siti Saroh, njur sing tak rabi wanita ngendi?" Mboten sah tebih-tebih Kanjeng Nabi Ibrahim kula aturi rabi menika Siti Hajar menika pinangka garwa angka kalih. Diturut dadi mula bukane tiang lanang saged wayuh menika sejarahipun Nabi Ibrahim didhawuhi wayuh karo mbok tuwa. Dadi nek para piyantun sakniki kepengin wayuh ki ya kudu niru nulat Mbah Nabi Ibrahim. Ning saiki ora enten-entene dedemitan, dedolian anane wanita idaman. Sing bojone ora ngerti ibarat gunung esuk kepergok wis geger. Mongko nek Mbah Nabi Ibrahim kon wayuh wae tekon sing tak rabi sapa. Sasampun rabi Siti Hajar ketok tresnane Siti Hajar lajeng ngrebini kagungan putra mijir kakung dipun paringi asma Ismail. Sasampunipun Kanjeng Nabi Ibrahim kagungan putra ketok le tresnane karo Siti Sarah rada ewa.
Siti Saroh cemburu Kang Mas Prabu sakmenika sasampunipun paduka kagungan putra kalian kula ketingal ewa kanthi mekaten kula mboten lila kanthi menika monggo Siti Hajar sak putranipun kula aturi mbucal ingkang tebih luwih piye kuwi le rabi karepe Siti Saroh mbos Siti Hajar anak dheke rumangsa cemburu katresnane tumplak-blak marang putrane sing nembe lair kaya dikiwakake dawuh Kang Mas Prabu supaya diguwang sing adoh gandeng bialiku rabiyo saka kersamu nek tak guwang nang ndi iki putraku sing cilik banget tak tresnane pokoke sing adoh sanget tebih saking tiang ingkang liwat yo Siti Hajar dingendikani diajeng ayo sak dhewe mirunggan mlaku-mlaku putrane dijak digendong ora ngerti nek bakal diguwang Kala sing dawuh Kang Mas Prabu sami'na wa atona tekan leketing Mekah Al-Mukarramah Gunung Safa lan Marwah saleh keteng riku Kanjeng Nabi Ibrahim ngasta sangurip rupangan sauncutan nules karo rembat isi banyu sak drigen sawise medhun ning kono ditinggal lunga ora muni kepiye-kepiye ditututi karo Siti Hajar Kang Mas Prabu ing menapa sak sampeyan dipikir iki kok namung tinggal prung mboten dipun paringi pirsa napa-napa kersanipun kados pundi meneng ora iso ngendika biasa duyak terus pundi napa niki dipun Gusti Allah kepados kula dipun cumandhaken wonten papan ingkang bera mekaten bener Siti Saroh Siti Hajar Allah dawuh kowe kudu cumandha wonten ing papan iki kanggo nyelametake putramu nek mekaten sami'na wa ata'na seorang ibu duwe anak isih cilik ditinggal ning kono ora ana apa-apa wong wing ra ana Mekah Al-Mukarramah agek rupa alas gong liwang-liwung banyu ya ora ana ditinggal kundur sik kakung kocapom sangune entek banyune entek putrane nangis mawon Siti Hajar bingung Siti Hajar bingung iki aku golek banyu nang ndi munggah Gunung Safa ngetke lor kidul kon wetan ora ana tandha-tandha cepak banyu Marwah ya semono uga ngantek ping 7 Wiruh putrane nangis gembret-gembret nang kono banyu mladak-mladak lajeng majar medun banyu dilumpukke yam njur dilumpukke saged kagem penguripan saengga papan kono akeh para musafir sing padha mampir golek banyu penguripan lan ninggali bebana kanggo urip saengga dadi sawijining umbul utawi kampung ingkang pungkasaning kampung kang tata tinte tentrem Karta Raharja ning kono akeh para saudagar sing padha manggon ning sakiwa tengenipun air yam-yam mekaten teka mbasa wis Ismail umur kira-kira 13 tahun ana dawuh ya bunaya ani arrafil manam hei anakku bapak arep ngendika marang sira ingsun dawuh lumantar ngimpi ing sakjroning turu ani adbahuka ketoke aku nyembelih kowe Fangdur madhataro monggo gatekno nggih bocah bagus kepiye mungguh penemumu dawuh sing kaya ngono kuwi apa kuwi perintah Gusti Allah apa kuwi ming iblis jin setan sing bebingung anggonku nampa kanugrahan putra sing saleh sliramu
kasingatan dawuh mekaten 3 dalu berturut-turut. Dina Tarwiyah tanggal 8, dina Arafah tanggal 9, tanggal 10 Yaumin Nahar. Tanggal 8 ngimpi, tanggal 9 ngimpi, tanggal 10 ngimpi, mula tanggal 10 Yaumin Nahar. Dina pengorbanan. Gandeng iki leh ku nampa wisik ya telung bengi tetep padha wae. Kuwi teges dawuh Gusti Allah le. Lila ora kowe tak pragat. Lajeng Ismail matur, ya abati fengal. Duh Kanjeng Rama, kula aturi nyendikani. Matuk maru sedaya ingkang dipun dawuhaken dumateng paduka. Satajiduni insyaallah mangke panjenengan badhe mangertosi dumateng kula. Insyaallah minas sabirin kalebet iwanipun tiang-tiang ingkang sabar nindakaken dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ing nalikane kekareng wis siap-siap arep nindakake dawuh korban iku mau, dumadaan malaikat Jibril teka, ayat candhaipun njing malam Jumat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Cukup Ibrahim, temen sira wis benerake perkara ngimpi. Aja tok teruske iki lho. Gusti Allah dawuh pinangka ganti, pinangka sulih. Putramu sing bakal tok berangkat diganti penyembelihan sing lemu. Wonten iki dipun ngedekake penyembelihan sing lemu. Dipun terangken apa penyembelihan sing lemu niku? Yaiku gibas kang sungune daprang mengkeluk maju. Nek ilmu perbintangan niku kaya simbol Aries sungune nyentuh maju. Gedhe lemu lan waras rupane putih memplak. Mripate nganggo kacamata ireng, tegese kacamata ireng wonten ireng-irenge wonten ing mripat kiwa tengenipun. Sukune nggih ireng dumugi tracak. Wetengipun ngagem kendhit cemeng. Wedhus kibas sing gedhe lemu, cakrike kacamata ireng, sak sikile ya nggon tracak ya ireng, duwe kendhit ireng. Kuwi kewan korban sing sikik dhewe disembelih simbah Nabi Ibrahim. Dadi aja milih nek korban ki milih wedhus sing cilik, sing murah. Sak iso milih sing gedhe, sing lemu, sing apik tur waras. Mekaten pangaosan kasambet benjing malam Jumat candhaipun mbok bilih wonten pamrentahan prisa. Kula semanggaaken dumateng sedaya para pandhemen Radio Swaka. Nggih matur nuwun. Ada satu pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bertanya Pak Ustadz, apakah kalau kita kurban sapi harus beranggotakan 7 orang? Tidak boleh lebih dari 7 atau kurang dari 7? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menawi para sederek ngersakaken kurban menyembelih sapi. Sapi siji iku oke-oke kanggo wong 7. Kurang wong 7 ya kena. Sapi siji nggo wong 6. Sapi siji nggo wong 5. Sapi siji nggo wong 1. Gene wong siji ajeng kurban sapi 10, 50 angsal. Sing penting sapi siji ki ora kena dienggo wong luwih saka 7.
Nek wis nglilakake sapi iku nggo kurban, sahibul kurban ora kena ngarani aku dibagai semene. Wonten ing fikih namung dipun ngendikaken sahibul kurban kena njaluk. Tembunge ming kena njaluk kira-kira kena nggo lawuh to mangan sebatih 3 dina. Dadi ora ana sepertelon niku mboten wonten. Njur digambar kita setelon. Ana setelon sapi daginge sekental 20 entuk 40 kilo. Lah 40 kilo para pitu omane 6 kilo. Lah 6 kilo ki nggo lawuh 3 dina kurang apa turah. Makaten nika. Monggo. Matur nuwun, satu pertanyaan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau bertanya Pak Ustadz, di dalam mengerjakan sholat Idul Adha, apakah kalau kita lupa tidak takbir itu sah sholatnya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang namanya lupa itu tidak ada hukumnya karena itu tidak disengaja. Kita sholat berjamaah, imam Allahu Akbar, awake dhewe meneng wae ngati ngarukuk. Lah itu ya isih entuk sak rekangat senajan ade lali ora maca Allahu Akbar. Nek iku dijarak ora sah. Nek ora dijarak sah sampurna anggonipun nindakaken salat Idul Kurban. Nakaten. Sampun? Monggo kita sambuni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sawitil awali wal akhirin radhiyallahu an kulli sahabati Rasul ajmain. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfirli abawani warfa' darajatun fi mahdijina wa sahlahu fil kubri wa nawir lahu fi wa khlufi ngaqbihi. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibu da'wah, anugerahkanlah ya Allah kepada kami pendengar radio Suaka, anugerahkanlah hati yang istiqomah, hati yang sabar, hati yang tabah, hati yang tawakal atas segala macam ujian darimu ya Allah. Allahumma ya Allah, angkatlah musibah yang menimpa kami. Berilah kesembuhan pada kami dari segala macam penyakit, penyakit zahir ataupun penyakit batin, sembuh dengan tidak meninggalkan rasa sakit. Allahumma ya Allah, gantikanlah ya Allah musibah ini dengan kenikmatan hidup yang lebih islami, hidup yang penuh rahmat, hidup penuh berkah, ridho atas qada dan qadarmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.